wilahing awit namastu namas idam mas mring jagat kawono silan tondo kawisaning bisana sono sinawung langen ngelopo wis masih listan tulampahing budu jinantul tutur katula tetula tat mring paras jing praja winur sita ngupama paramestra gitu ing jaman purwa winar taming lelata manggon tekap pasraning kubita renggeng perlambang kang matumpa-tumpa traingkang dinama-dama panggung sang muring kata nenggih negari pundi ing kawadi dasa Purwa eka werangan siji adi luwih dasa 10 Purwa araning kawitan senajan to kathah titahing Bathara gegambare senajan to kathah kawula kang pinter ngupadi nagari 1000 nanging tan antuk sadasa satusan bisa ngaturaken kalih kang apantes kinar puraning kandha ya kang apantes kinar berbuka murciting kawi ora kaya ing kraton ing Wirata dene kraton Wirata kraton kang sepuh senajan to kraton cilik nanging datan remen anjajah lan uga datan remen kajajah pramila kula sinebut lamun negari Wirata negari kang agung turta ageng kawimbuhan ayom lan ayem kawulane wardene agung kathah para ratu kang samnulat lan anuradha pramila kathah para ratu kang sampeyan teluk inging tanpa karo ginebaging Pancakara kathah para ratu kang sami manungkul tanpa ginecak ing peperangan kondang lamun to senajan to Nalendra Wirata Nalendra kang ndungkap yuswa nanging Nalendra kang bebala ratu kang ngereh marang para raja ing pangangkah para Nalendra Mantapraja ing pangangkah para ratu manca negari mung Arsa Anurat lan Anuradha anuntu kang sarta aniru marang pranataning negara Wirata satemah wardene ageng ora ngomongake para ratu senajan kawula manca negari kathah kang sami anggana rares tegese ngudarasa lamun to bisa gesang wonten wewengkoning bumi negari Wirata satemah ambudidaya para kawula manca praja mebet wonten ing tlatah Wirata amung sambung dagang ewa semanten kathah para kawula manca negari inging samya kayuyun marang Poyaing Taman arela ninggal bumi wutah getih brungkat nyimpul boyengan sak keluarga nderek gesang wonten ing wewengkon kraton Wirata ing kono bisa bukti lan ana kasunyatane lamun to pambukane para kawula manca praja gesang kang Papa Sudra Wulandara nanging samya gesang wonten ing kraton Wirata ing ngono kaya bisa gesang mulya ibarat kaya nandur debuk selaka pupus cindhe awoh kencana pramila narasaya sekedhik narasaya suda para kawula manca negari nanging saya kathah kawula manca praja kang sami manungkul wonten ing negari Wirata wardene ayom para manggalaning negari para sentananing negara para pangembating praja tansah bisa angayomi marang para kawula dasih ingkang rumangsa dadi nayaka datan wenen kang mewani merentang saka paugeran negari
tansaya para kawula datan menengkang kumawani nrak sangka anggraning praja sayek sagapti para nayaka para manggala tuwin para kawula manunggaling karsa jumbuh ing pangrasa amung arsa anggayuh marang tata rahayuning negari kacarita werdining ayem para kawula kang mapan wonten pelosok pradesunan ing mapan wonten ing pucang Parden teksi kang gesang ana ing pucuking gunung adoh ratu cerak watu bebasane parandene datan wonten kang nindakake Durjana datan wonten kang nindakake Tulika mung tansah atut runtut saya rukun ing Den SD anggayuh marang tata rahayuning negari datan wonten para kawula samya cecengelan pasulayan datan wonten para kawula nindakake Culika mung tansah mat sinamadan gesangira saiki lamun tok kena kinarya cuntulan tepo palupining para kawula manca negari binunggel candraning negari Wirata nenggih kang wiyos ing Datulaya Nalendra Wirata senajan ing arep us kacarita ndungkap yuswa nanging lamun to bangkit pangatur negari wiyos ing Sinewaka para wadya sulambata rubuh ngurmati rang wijiling pangandikan wijiling wong agung saka Datulaya kayap sangganing para mban ngisar ngampil upacara banyak dalang sawunggaling harda wali badak kendikan Cana Kacumas meger-meger pindha tugu Sinungkarta ning kadya Jaladineng ning pindha arga lenggah dalem ingkang sinuwun wonten ing dampar agung kraton Wirata sinten ta dasa namanira dasa wilan 10 nama dening kasih penang dinucapna jejuluk Prabu Maswapati Nalendring Wirata ya Prabu Mangsahpati ya Den Durgandana senajan tundungkap yuswa nanging sinudan marang para kawulane den sungkemi den sanggemi para kawula nggih nyuwita marang wong agung ana nggih ingkang sami marak sowan para wayah-wayah Pandhawa ing pinandikan marang Nata Agung ing Amarta Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira ya Prabu Darmajaka ya Prabu Guna Talikrama ya Prabu Darmakusuma ya Den Kangka ingin kadhiraken marang ingin Rai Raden Nakula Suraden Sedewa sawetawis dangu nyangrangu marang kundur dalem ingkang sinuwun Nata Ndurwati ing nalika semanten katemben tapa sare wonten ing Balikambang ingkang wis kepareng anyuwanaken marang ingkang Rakanata Ndhuwurati Satru Madukara Raden Janaka mau Prabu Maswapati pirsa marang ing wayah enggal bisa wawancara wis kepareng liga jajar ing samadyaning Stinggil sinambet marang pisan Raden Werkudara ing nalika semanten langgenah pinangka agul-aguling para Pandhawa ngaglah wonten ing piswanan Raden Haryasena menggeraken pepatih ing Wirata Rakyatpatih Nirbita kang paring atur marang sangganing para wadyabala Papandir Purwadyabala Wirabraja Prawiratama Kawandasa Daeng Nyutra sak pinunggalane ketingal balabar bendu Jaladri mungging daratan saiki lamun ta wis lampit nggih samyuk angesti marang dedamel pirantining peperangan arampet nggih nyumarak suwan persasat tumpan dengkul pasibane parandini sirep tanana kang samya sabu roning waning datan ngobah maruta datan lumampah ditiwanci wong agar semetaning sabda ingin kinaru pertanda song-song gelap kaboyong minggah ing Stinggil gawe kaget kang samya muraswan geder juring paseban wong agung
kinurmatan marang Puradya Bala ing sami jumeneng Surak Bata Rubuh Negara kang nglebur amuk pamanca Praja Cipta ingkang kecemati sak miwasining karta malika dwi mangga ratna kang tinuloka kateman rabon sara Sritinon ing pasir wakal
busana sudara kang maneka warna sebak kung puspiteng Udyana nyang pancra kang sarwa rukma renenggeng kang manik Narawakta Habra prabanya sumirat kenyaring teja keliwaran lir kilat sisiring dadit wimbo kekonto kang ambre minging katiyuping maruta katiyuping maruta manda ngepeki jroning pasewakan jroning pasewakan Handra ingkang puspitorum kasih samirana kadung kang mangambar kungas wong bau lengging sing widatang awrat iki mengkoto kabeh para putu-putuku Pandhawa ora tak wiji-wiji Puntadewa kembar kang sarta Janaka padine Werkudara kang wektu iku padha ngadhep ana ngarsaning ingsun gawe bombonging pamikir lho kadangmu Werda wis kondur sangka nggone mbangunake teteki ana ing bale kambang ingin bisa amungu kadangmu Werda putuku Prabu Bathara Kresna ora ana kejaba mung Arjuna mulu kang song iku kabeh putu-putuku ora tak wiji-wiji ayu padha bebarengan saka pambagya marang kadang Werda kang nembe rawuh diacarani kang sarta adimu Janaka tumulya dibagekake kula nuwun
kula dherekaken Kanjeng Hyang, kula dherekaken Kanjeng Hyang, kula dherekaken Kanjeng Hyang. Patih Nirbita kawula nuwun wonten timbalan ngadhawuh Kanjeng Dewaji. Narapraja kang adoh crakna wraketna aja nganti padha demi dungkap. Anggone padha ngidhaket marang jarwaning ingsun, jering ingsun bakal ngacarani marang Putu Prabu Bathara Kresna. Iki wigati Patih. Iki kepareng Pranata lan ngatur sedaya Purwadyabala. Mengkono sakwise jeneng para ngatur marang Purwadyabala. Prayoga nggonmu ngadhep sakdenipun ngabdi amragaken sowan kepareng ngaturaken sungkem pangabekti gawe gedene atiku tak tampa bektine Patih Nirbita kawula nuwun mekaten. Putu Prabu sakwise lenggah kanthi prayoga raharja jeneng para ngadhep marang Puneyang. Putu Prabu Bathara Kresna kula tamitan kalih Kanjeng Hyang panjenenganipun yang iki sampun lumentah dumateng inging wayah. Kados pinanting karharjan pisanipun inging wayah niring sambikala mboten langkung kepareng. Kula ngaturaken sungkem pangabekti wangsanipun Kanjeng Eyang Maswawati. Ya tak tampa Putu Prabu. Prayogake dhisik nggonmu lenggah ya nggih. Kula ngestaken dawuh Arjuna semono uga padha Basuki. Kula nuwun pangestunipun Kanjeng Eyang kados manggih ing widodo piswan kula. Mboten langkung kemareng ngaturaken sungkem pangabekti Kanjeng Hyang. Tak tampa kanthi bungah kulup putuku bocah bagus Arjuna. Kula nuwun mekaten. Prayogake ngadhepmu ana ngarsaning ingsun, kula ngestaken dawuh Hyang. Wiwitana mbageke marang Kadang Werda nggih. Kula ngestaken dawuh Kanjeng Hyang, Koko Prabu sak samunipun lenggah ingkang rai ngaturaken pambagya. Pamujinipun Yayi manggih kawidadan prapanipun ngraka Yayi. Syukur bejo sewu. Sungkem kula kunjuk Koko Prabu. Sungkem kula kunjuk Koko Prabu. Ya Dimas kembar tak tampa. Wah. Glitheng kakangku padha slamet. Rahu monong setinggil kraton Wirata. Glitheng kakangku. Iya Dimas Werkudara, kaya ora manggih siji apa praptanipun Kakang? Wah, syukur bejo sewu. Slamprong semono uga. Kula nuwun pangestunipun Kang Mas kados mboten kirang setunggal menapa. Ya. Dimas Janaka padha Basuki, pangestunipun Koko Prabu. Widadda wiswan kula. Syukur bejo sewu. Kang Mas ngaturaken sungkem Kang Mas. Kula ngaturaken sungkem Kang Mas. Ya Dimas kembar tak tampa. Sawise kabeh para kadang-kadangmu padha suka pambagya nggih. Agi-agi pun eyang kepengin bakal mangerti mungguh anggonmu tapa sare ana Bali Kambang. Kawusanane kepiye? Apa nampa wangsiting Bathara lamun ta Bratayuda ora perlu dilakoni dening para kadang Pandhawa. Jawata bisa nemtokake lamun negara diparingake marang kadang-kadang kulup ala becik bener luput senajan topone yang kuwi manggih sepuh nanging bodho kepara akeh pitakon mbok menawa pitakonipun yang kurang nuju prana ana penggalih Putu Prabu sing gedhe pangapuramu aku njaluk wilasamu nggih. Eyang kepiye? Saestu yen to kathah para nalendra kalebet para kadang kula Kurawa miturut cariyosipun mungu dhateng tapanipun ing wayah ewa semanten ing saged amungu anggen kula tapa sari kejawi namung Dimas Janaka mboten wonten malih. Iya. Ndadosna kawuningan Yang tapanipun ingkang wayah nampi buku Jitapsara seratanipun tetandingan ing antasipun para Pandhawa lawan para Kurawa. Lajeng wayah saged nemtokaken bilih Baratayuda kedah klampah karana Sekar Wijaya Kesuma sak samunipun ing wayah tapa wonten ing Bali Kambang kabanjur dhateng Jawata. Mekaten Kanjeng Hyang.
leng-leng ramyang kang druang condro katawengan katawengan sumuing tias dan klimut kabyataning krujut rom-rom triya manawung triya manawung kekuwing yang wisesa tanono kang kuciwa raras tanono kang kuciwa raras aduh yen ngono bakal kedadian perang gedhe inggih wah yen saka penemuku rasa ngenteni suwe-suwe wis saiki wendang diluruk kepiye prayogan adepne para Kurawa nganggo tatanan Dimas ya manut kowe wong bose kowe lah banjur kepiye prayogane upama ta disingkirana upama ta nganggo tetolak pisan ora bakal lakon yen dewa nemtokake cetha yen apa kembang Wijayasma kabanjut teges pancen kudu kelakon perang Bratayuda lah ingin pinangka Murwani menika ing wayah namung tumulya ngemban dawuh saking sanipun para kadang kula Pandhawa kula badhe kaduta wonten Ngastina menapa mboten yen pancen badhe kaduta mbok bilih menika kang ingkang pinangka Murwani perang Bratayuda dene mangke kula dinuta wonten negari Ngastina negari dipun paringaken gagal perang Bratayuda Jaya Binangun mekaten ya piye nggih Unadewa yen cara ing wayah perang menika badhe ngawontenaken bebanten ing kathah nggih pangurbananing bondo donya pangurbananing kawula ing boten mangertos dodok seleng perkawis nggih sampun Koko Prabu lenggah prayogi kemawon boten perlu dipun duta wonten negari Ngastina mangke mindhak amurwani perang Bratayuda kula yen kalian perang menika ajri jadi tengah kanggo apa Dimas yen ngandhake perang aja karo wong siji kae ka wong jireh kepati-pati Ngamarta kuwi dhewe-dhewe watake yen kae wong alus yen kembar wong manutan nek ngandhake perang aja karo kembar paji kakangku nek ngejak perang ngandhake perang karo aku wae tak tandangane yen ming Kurawa aku pengen bakal mbingkas marang Angkara Murka yuk Janaka ora dijak rembugan rasah nek karo wedokan jak kandhaan mesti pas senengane iki sok macem-macem kene meneng-meneng ya menono wae wis rasa padha berdondi ingin baku yen pancen Puntadewa sayogya mestine kabeh kadangmu sayogya tumuli ora kamu dabuken dutan saka Ngamarta tumuju ing kraton Ngastina kaya ngono nggih iki yang namung saderengipun ing wayah bidal menika njagi mbok menawi
negari dipun kukitrang terwaca kula sampun matur yen Bratayuda badhe kawiwitan. Iya. Menika kedah mawi sesaji. Inging nami sesaji tawur. Inging kedah dipun mangsa dhateng para bajul barat. Mongko sesaji tawur menika tiyang ingkang boten kanthi dipun taros nanging soroh supados pun agem pinangka sesaji tawur. Lah sing kudu golek sapa? Keng wayah Dimas Janaka. Coba tarinen. Janaka, kula kowe golek sesaji tawur. Inggih. Wonten pundi Koko Prabu? Lho kok dadi lalen to? Takono Kakang Semar, kowe rikala dhaup karo Wanuhara. Kowe nulungi sapa? Resi Janadi, Wijrapa lan ugi wonten setunggal malih Sagutra naminipun Koko Prabu. Lah piyayi telu kuwi golek ana tagihan janjine merga Wijrapa rikala semua bakal dipangan dening Ratu Prabu Kala Bakah Ratu Ngekacakra sing nulungi Werkudara. Janadi sing nulungi kowe, Sagutra sing nulungi kowe. Kowe budhal golek ana Resi Janadi lan Sagutra tagihan janjine duk nalika sumpah marang Janaka. Sigra bala kang tumingal perang campo kang samya medali nglerat dadet wilating kota ayang kung menguncang itu benjang sangat diladinyo medali muwus terus to Surawilaga kaya buta singa wregil pasti Joko Dendanyo mangambak boyo kula nyuwun pamit Kanjeng Hyang bakal budal saiki kula nuwun kateng ya mangkat Koko Prabu nyuwun pamit iya Dimas sing ati-ati mbok yen bisa sampun Yayi menika kersanipun sedaya para kadang lan para sesepuh nggih wis iki menengo yen ana perang delik yen wedi sing ati-ati ya di kula nuwun mekaten Koko Prabu Dimas kembar minta pamit dilaken widodo Kang Mas dilaken widodo Kang Mas Kang Mas Werkudara nyuwun pamit rasa minggu-minggu inggih ngampiri Semar wong kae komplotmu inggih ngestaken dawuh Semar garing Petruk Bagong Dijak inggih ngestaken dawuh Koko Prabu kula ngrumini bidal sing perang ati-ati ya Dimas mekaten Koko Prabu wonten dawuh Putu Prabu ngarep ngendika lamun ngasta buku Jitapsara la iki yen para kadang Pandhawa bakal melu mresani buku Jitapsara bab tetandingane Kura lawan Pandhawa kuwi tok
tok lilani apa ora menika mboten saged sinten kemawon mangertos kejawi namung ingkang oh ya wis yen ngono tak tetepake sing nemtokake tumrap nggone Pancakara para Pandhawa lan Kurawa anggir Prabu Bathara Kresna ing kudu diesti lan kudu digugu kula nun mekaten Werkudara wigatekna ya iki perang mawa tatanan dadi kudu manut marang pun Kakang yo tak manut Yayi mboten mundur resa mboten Koko Prabu yen ngono enggal perdandanan tak lilani budal dina iki tumuju ana negara Ngastina kepiye kabul kawusanane bab adimu Duryudana negara Ngastina tetep dikukuhi apa diparingake marang para kadang Pandhawa. Nyuwun pangestunipun Eyang, kula nyuwun pamit sing ati-ati nggih. Yayi, mugi-mugi ampun ngantos kedadosan perang ageng Bratayuda negari Ngastina tumulya kaparingaken dhateng para kadang kula Pandhawa. Mboten langkung ndherekaken kawidadan kula tansah memuji murih rahayuning Koko Prabu lan mugi-mugi Koko Prabu Duryudana maringaken negari dados tebih saking Diyodiniya tebih saking memangsan antawisipun para Pandhawa tuwin para Kurawa mekaten Yayi Sena mengko banjur nututipun Kakang yo tak dhisiki ati-ati kembar njaluk pamit ndiraken widodo Koko Prabu ndiraken widodo Koko Prabu kanturun jemanggi Sukayayi nyuwun pamit ndiraken widodo Koko Prabu nyuwun pamit Eyang pangestu kumbanyu militut puri marang tindakmu Sowati kakekku sausira kamu budal iki mengko upama negara ora diparingake tetep bakal ana perang gedhe ngamarta aja nganti diusik aja nganti ditrasak dening Wadyabala Ngastina tak lelani Wirata dienggo ajang perang nggih ya malah perlu waktu iki enggal padha tata-tata gawe pesanggrahan nunggu sak balene kadangmu Werda Bathara Kresna kang tumuju negara Ngastina ya aku njaluk pamit dhisik aku tak nata para Wadyabala mbok menawa sak mangsa-mangsa kedadian perang Bratayuda aja nganti kecipuan lan aja nganti padha gugup ngene padha bakal nranggulangi marang kridaning Kurawa peran ngati-ati Werkudara Pati kawula nuwun bubarna piswanan budal para Wadyabala sepun jaga katon perang negara Wirata nyuwun pangestunipun Kanjeng Diwaji kula nyuwun pamit peran ngati-ati Puntadewa wonten paring dawuh Kanjeng Eyang ayo manjing kedaton minta sing Bathara muga-muga para kadang-kadangmu Pandhawa tansah pinayungan marang Jawata ingkang linangkung inggih kula dherekaken ayo Dimas Kembar kula dherekaken Koko Prabu kula dherekaken Koko Prabu paripurna sabdane nata rumentah marang sangganing para nayaka ngesti marang sabda pendhita ratu wong agung ing Wirata sabda pangucap pandhita temen aratu ngarani
Seklimah pangendikaning pandhitotan kenawa lali sabdaning ratu sepisan rata tiyang sak negari ibarat Indra Tirta Kersa kang tumibeng glancang seta yen kepareng ayu nganti mebek wong ngar Sukandra Wiraton jrok sanga pangan sumangka tindak nyomanjing Datulaya.
rupa kumelun ngeningken tiasang bagi kawengku sagung jajahan angin sang tangi kibi risang resi kaneka putra kang anjog saking wiyadi saking wiyadi nenggih ing wonten ing Kedaton datang kacarita nenggih kang wonten ing Pagelaran Jawi Nata Agung Duranti kang sedyanira arselmat ing negari Ngastura pinarcaya marang para Pandhawa kinen pinangka dutan miyos keng Datulaya ngawi marang Kang Raden Setyaki tan kanyana ing kono praptaning dewa catur tegese dewa papat Sang Hyang Kaneka Putra Sang Hyang Kanwa Sang Hyang Janaka Sang Hyang Bayu amarpake marang Nata Agung Duranti kagat padha sakala ngene miyos keng Datulaya Dewayanun tununga pranggasang sayan mangimbo embaning kayangamu sawelo kringging
sawela gringging dewa kang pinangka sekaring pawana kula kemarin ngaturaken sumembang abdi Ulun Bathara Narada ya Ulun tampa Kresna pangastuti Ulun tampanana kula pundi wonten mestaka mulya Sang Hyang Janaka lan Sang Hyang Kanwa kepareng kula ngaturaken sumembang abdi ya Ulun tampa putu Ulun Kresna ya Ulun tampa putu Ulun Kresna wonten gantos menapa paduka pukulun Tetiga amargi dateng ingkang wah ngene Ulun ngemban dawuh sanga ngersane Adi Permesti sakwise kembang kita kembang Wijaya Kusuma kabanjut dening dewa banjur kita pinaringan buku Jitapsara trang yen to iki mengko banjur kita mungkasi pinangka dutaning para Pandhawa tumuju negara Ngastina lah Ulun lan Kanwa apa dene Sang Hyang Janaka lan Bayu Dewa Catur wilangane pinangka seksi ana ing negara Ngastina diparingake lan orane negara Ngastina marang Prabu Jaka Pitana. Iki yen iki mengko kita dinutana negara Ngastina Prabu Duryudana nglenggana banjur maringake negara Ngastina gagal perang Bratayuda Jitapsara kabanjut meneh kembang kaparingake bali jeneng kita kosok baline yen kita tumuju negara Ngastina Prabu Duryudana gegegi ngukuhi negara Ngastina iki dewa nekseni perang Bratayuda kawiwitan dumadi matur sembah nuwun wis mung kaya mengkono Ulun tansah tut wuri marang Bathara Kresna enggal ngrakita Reta Kencana Reta Jaladara Reta Ndwarawati Ulun bakal nekseni lan tut wuri marang laku kita tumujing ana ing Negara Ngastina matur sembah nuwun Kanwa Janaka kula Wandrada sawetara aduh dicerak-cerak didaya lakune Bathara Kresna sendika dawuh Ulun ngestakaken dawuh paring dawuh Saka Prabu kantinipun Kakang mung Dimas Setyaki iki dewa paring dawuh tumulyapun Kakang Rakit Reta Jaladara Reta Yasan Sang Hyang Bathara Wisnu rakiten Yai supaya enggal tinitian marang pun Kakang Dimas kang dadi kenakipun Kakang tumuju ing kraton Ngastina angestu padha dawuh dalem kepareng kang rayi Angrakit Reta Jaladara tak lilani Yai mundur sawetawis Raden Setyaki Gya Angrakit Reta Jaladara Reta Kencana ingkang trinetes Mas Jerdu inguni Reta Jaladara yasane Sang Hyang Bathara Wisnu Udawa lu cacahe ana kang abrit dayane mawa perbawa
ana kang cemeng ulese daya ini nglanggengake kasantosaning wong agung Durwati ana kang pancal panggung pertanda lamunta iku paringing dewa busa tata jalma ana kang putih mlemplak kaya kapuk den wusani perlambangi ing kono pinangka kasucening wong agung Durwati ana kang tuntang wujude dayane ing kono krana paring Sang Hyang Bathara Brahma yen ta rinakit tinitian ijen bisa ngambah ing akasa mus rinakit marang Raden Setyaki lampit pangageming busana tumraping turangga pusaka Dwarati kumarincing swaraning kekapa ginandeng marang Raden Setyaki marang ingkang Rakanata Dwarati Kresna marang Darajita beca mawancana Bima kang mawa pekon Kya amuja kastelira diwikramanira sagunung ler bisa ing gulung bumi wis lampit Dimas sampun Koko Prabu bakal tak titi kula semanggaken Dimas gandulana mburi aja nganti katelepen wis waspada ya Dimas nggih wis nitih lebeting reta wong agung Durwati Raden Setyaki kang uga sumadya nderek marang ingkang Raka kendali wis cumawis sinengkek gandeng ing kono turangga peparinging para dewa mancat sukune tumraping Bantala mencolot bersasar kaya mabur lakuning kreta
Suyaka Sudibya sawara-wara Gedheng Bima nyaura punagi Haneng perang ilo-ilo nebak jaja ngokopludira oh gengap dipatih gagak bungkul nyadung dawuh Raden ing ngabdi tumenggung Jaya Madenda nyadung dawuh Win-win cetha rasa omong. Pilek. Bindeng ora karu-karuan. Mending anu sregep. Ha iya. Wah, pati gagak bungkul undhawu. Kowe tak awe kabeh para wadyabala Jodipati aja nganu sengkeri. Nunggu sakbaline Kresna kakangku tumujing Ngastina pinangka dutaning para Pandhawa. Yen bali negara Ngastina diparingake gagal perang Bratayuda nanging yen Kresna kakangku bali paring dawuh yen to negara Ngastina dikukuhi kaya aja dimati enggal siaga tata-tata methuke marang prajurit Ngastina. Dateng sedika menika ing kula idam-idam menika ing kula ame-ame benjang menapa saya pinanggih kaliyan para wadyabala Ngastina. Kula nggih nyidam nih kepengin ngrujak mata prajurite wong Ngastina. Kula nyidam kepengin deplok sirahe prajurit Ngastina. Iya Radi. Nek aku ya ora kok iki. Nek pamane perang modar tenan yo ngomah piye ora. Nah, wong iki mbok mikir sithik perang-perang ning ati-ati aja nganti swara-swara sing kumalungkung iki ditokke kaya dene neplok sirah ngrujak mata ki rasa diketoke sesuk nek kewujudan iso mateni perjuangan ha dirujak bareng-bareng dienggo tambul ngono. Urung-urung kok wis sesumbar tekan ndata perang tenan ming modar dhewe mah sing dirujak matamu mengko. Urung iso ndeplok sirahe prajurit itu masing dideplok gundulmu dhisik. Lho kira-kira aku nyidam ngene iki ra mesine siaga tata-tata sadurunge ana apa-apa. Aku siaga tegese ana apa-apa ora bakal mindhun gaweni. Wong kaya kowe kok jireh. Sing ngomong jireh sapa? Ha mbok Prabu Jaka Pitana kare tanding aku. Mesti ora ketemu. Nah, mesti ora bakal tanding. Uncalno kali kulon kono apa kuwi. Nyidam-dam kok sing ora tau ketemu. Ha wong kulon iki prajurit ngisor dhewe kok kon ketemu karo ratu niku ya ora kelakon. Mulane wani sumbar. Ha kon ketemu Duryudana kalih kula tanding kalih kula mesti ora ketemu kok. Dalang edan pun nemokke aku karo Duryudana. Ngoblok nemen. Lajeng anggen kula nindakaken kewajiban nenggo rawuhipun ingkang sinuwun benjang menapa rasa gantalan wektu dina iki mangkato siaga tata-tata kurang paretna nganti ana dom sumureng banyu mlebu kuku Bandurata deplok siramu ngestake dawuh.